Gandaram campur sari, maknyus tenang. As ho ho. Jangan sok-sok. Hey, hey. Ayo, jangan asem. Jangan asem. Mas, hey. Sambelé kemangi. Mane bubar nyambut gawe.
Gondarum campur sari stasiun Tugu Gedrukan monggo. Yo he. Hey. Mas Haikal podang kuning ditunggu ya. Tirukan yo maju mundur. Sirai mantuk yo. Malah kaya numpak sepeda ukel. Ya. Wengi iku nalikane aku bisa ketemu tak untapake sliramu pamit aku pamitmu mulih ning kuthamu. Sepine ati nalikane iki harang-ira tomates Allah ning pipi ada sliramu capek deh. Iki janjane penyanyi loro melu yo Mas tambah rame. Hah? Ayo olahraga malam. HP Ayo. terus. Pian. Pian Valen. Pian yang tengah, pian yang tengah. Iki iki. Foto. Ayo. Pian yang tengah. Ayo rambut jagung yang tengah. Ristinova, Haki rambut jagung. Rambut jagung. Aku bayai malah kemecer kok. Ora kena penyanyi loro kok. Wis kono raya ano. Ayo, Pian. Terone jogetane. Siap. Ekspresi. Purba melu. Ayo, Bob. Ekspresinya. Wis ayo. Delok. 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 Piye. Tapi mentung. channel Sing nyanyi ini. mung Linda tok. Oh, aku tok ya. Siap. Siap. Stasiun Tugu Segati Sikang bisu Moga-moga Asliramu eleng aku Aduh ngepaku Kalimu tak tunggu
terakhir Sik, sik, bokonge ngene. Ngene. Iya, Sik, formasi dibenerke. Lurus hadap sana. Lurus aja menggok. Jengking. Kabilator kudu kenceng. Jengking. Titenane nek copot Ayo. ngampleng kancane. Kacau. Lah iki sing jelas sing entuk iki. Los aja rewel. Stasiun tuku. Tandur yu. Wah, jan. Bangkeanku ra kuat. Jantenan. Piye? Walah. Kondo arom campur sari. Maknya. Tenang. Yo, he. Jambul bayaran oke kok linggo. Nah, sik. Ayo ngadeg. Potong kas. Pasukan ki ya mana kok lama-lama kok ya. Potong kas. Mengkeret. Ayo. Ayo. Kabeh. Ayo, bumbu panas. Ayo, But. Ayo, pokok melu. Oh, wis. Iki durung suntek iki mau. Oh iya. Ayo. Kayak kurang giras. Aku tok iki pancen. Kondo sito iki rumah saku walah. Wan. Ya, OCP. Wes Kak, oke. Oh yes. Ya. Suku soroti yetrani. Yen rasane
kok ya ana tuh ngono-ngono ne barang. Kurang sithik. Ijeh kok yo kesusu. Gerak sithik. Yo karo Satrit. Wes, rawani joget. Ora ngancani. Karek sak trit iki nang dintokake. Wis karek penak-penake iki. Wis ayo ndang gelak mati. Ayo. Sekut sereti netran. Yen rasa Oke, siapkan energi, kita goyang bareng lagi. Liwung. Oh, Pak Kaju nggih. Oh iya, mau surate nggih. Monggo. Ya. Pak Mara goyang, Pak Mara. Monggo. Yo. Wong manut wae ane wong iki padha gandenge ora karek gorengan kopi aku silebet tebone amit prawan saiki tak duwe kok goreng jelaka wes Tutuke Mas. Lanjut. wes Parian entek, kulaan meneh. ora iki nek marian terus apa kene mah aku sih siap. Oh, apa mau Ora sida nimbal. nimbal apa ora kacau, ora nimbal. Ki mbayari lah budal sik apa-apa. Yo. Sabtu pandit ratu. Yo. Omong sliramu. Dadi sisihanku. Mugi Gusti lilani. Tresnamu bakal nawa mati.
parian Mas. Ora, parian kok terus boros. Engko kulaan ya sesuk dintokno. Ya parian sak botol ya oke. Ora. Ora sik ora ngono. Nekeme sik kandel ya. Nah. Ngecolake sik suwi lagi 5.000 ping pindho. Ora ngono janjane nek nekemne ora kenceng ceklane ucul iki boros ya, Nduk. Sik suwi lagi merojol ping pindho, Mas. Aja kuwatir iki jane. Muga-muga iki lagune pelebar kekno kabeh. Yo. Sabda Pandita Ratu. Abang Ratu. Dadi sisihanku. Amogi Gusti lilani. Tresnaku tekar kinawa mati. Tambah setunggal. Mas Teg ya? Tambah setunggal Mas Teg ya? Mendem edokan. Nggih tasih sesarengan campur sari gandarum. Emaknya tenan. Tenang. Angga Pak. Mbak Mbok Sica. Aku njaluk dikawinke. Ja putih-putih rambut. Ibu itu mereka ada guyu kok. Masa tasih nyuwun dikawinke, Bu. Monggo Mbah Rusminah nggih, si Mbah Putri bau. Nggih, Dengar Mbah setiap Rusminah. lapa. Monggo Mbah langsung laras. Karo sapa Sing penting ana nyawane. Masuk Pak Eka. Masuk Pak Eka. Ja. Ya. Ja. Ya. Simbok weteng kulo embek ana ketan coba tukokno simbok aku wis gedhe ana prawan coba takokno Done apa mbok ketane gua abang-abang lah dicampuri kelapa parutan dole rapine gampang paling penting golek rapine aduh gampang simbok penting kawinan wis mendem wedokan aduh simbok ra bisa turu awan bengi pengen ketemu awan bengi pengen ketemu nggih ya pengen lagi gandrung ngono kuwi ora gampang sejuan kudu bisa golek sandang panjang yo nuruti mendem
Simba wonten kulo embek ana ketan coba tukokno Simba aku wis gedhe ana perawan coba takokno Dole akan tane apa kok ya abang-abangan lah tambah dicampuri kelapa wah parut salah enak tenan iki ya tole rutine gampang paling penting golek gawean aduh Simba penting kawin aku iki mbak wis mandeg wedok aduh Simba ra bisa turu awan bengi pengen ketemu ora gampang perjuangan kudu bisa golek sandang panjang tidak menuruti padamu apa bojo mbok pakai di waktu yen bangono mbok aku tak nyambut gawe golek duit kanggo nikahan iya kali dengan nemboke muga wae bisa kalaksana Monggo cok gondaram campur sari suka teki dados Kang Keman, Kang Muji. aku tak sing ngalah trimo mundur timbang loro ati Pasang asing gitar cilik. tak oh iya oh mong kowe wis bali ora bakal bali paribasan awan urip kari balo lilo tak lakoni jebule janjimu jebule sumpahmu ora bisa dikuku Kang Kartomo sekitar. wong Mas Temejo. Yo. ora gelem ngaku salah suwe suwe sapa wae sing bakal Asik. mripatku wis ngerti sanyatane kowe salah Yo. kamu dhewe bener pari
Mugi Mbah Noto. Pak Daryono, Mbak Toto. Lagu Pak Kudati kalau menika. Kunjuk tempat-tempat sawijak. Mugi Ibu Rasmi. Sampun Kang Mas? Terus Gala-gala. Gala-gala. Pokoknya lagune senek. Ana goco? Mangga. Ya. Gondo aram campur sari, lungiting asmara. Dados. Mas Jagat lagi diwaturi. Goyang Kak Bere. Dino lan wektu
Lah menika wau pamundutan saking Ibu Kuwarsri nggih. Lumantar Mas Lupus mugi yo lejare penggalih dalu punika. Anggih ugi matur nuwun. Dalu niki ditunggoni karo adik-adik cantik, adik-adik cerelos. Adik-adik cerelos wis apal apa durung? Ning ngene iki wis jangkep. Dadi kalung ya enek, ali-aliane gelang enek, keroncong sing keri. Ora ngono, aku mbok tinggal nyang-nyangan napa? Ora, aku nganti lali deh. Heeh. Selamat iki. Sense, ya ngampil suarane sithik sih. Sik lah diundur ke sik. Anggota bolo-bolo menyesatkan mulai beraksi. Bocah kene iki kan. Ayo Mas Kabul. Nek ra tak diulek nuru Mas aku. Ya. Sentakon tane reki janji ku terus tek ndi? Ayo nganggo iku ya diuripake. Rumedhot rasane. Pokoknya nek durung bener baleni nah ya. Ayo. Medhot
ora lek gage keri-keri Aku janjane digrutuk ra. Bawa iki rada samar. Digrutuk golamburi. Nggih, semangga yen ning tawangan lintang Gandarem campur sari maknyus tenan. Nginang karo ngilung Yen tawang ana lintang wong takut. bengi iki kok ya serba kebetulan ya Mas. Lah nggih, nek gawan teratek ya padha-padha ijone. Oh alah. Iki jumbake swasana. Wis kok ya dinemune padha. Ijo, klambine ijo. Sidene ijo. Heeh, kursine ijo. Semu ireng. Madake karo kulitku. Iya padha dipadakno. Oke. Yen ning lintang wong bagus rungokno tangisi ati Was ya iya pinareng serene ratri kang mas ngenteni bulan sadari. Kunjuk dumateng pamidangan sesepuh bini sepuh langkung ilang keluarga aku saking Bapak Kemisan Bapak Ibu ugi warga masyarakat dengan nyamplung lan sedayanipun boten kasupen kunjuk dumateng kadang kula sepuh Pak Dalang pun ugi dalah Mbak Nesi ingkang pinara lenggah karo kilo Dek nalika iku
Setunggal tembang kunjuk dumateng sesepuh bini sepuh pamit dhanget sedaya langkung kinangkung keluarga agung saking Bapak Kemisan Dalah Ibu Turise. Pun sepot. Lujeng dalu jeng trika. Sugeng dalu Kang Mas. Aduh. Lali janjine. Enggak. Lali janjine menika nyebagaken dumateng Mas Dedi. Dipun aturi nggih Mas nggih. Yeah. Yeah. Nganggo HE ngono lho Mas. Kok ije sepi ya? Durung wayahe. Ya. Wis ana uyahe durung Mas. Nek uyahe wit kawit mau. Teko dok iki wis enek. Aku percaya nek kanca-kanca Serelos iki wis ngerti kelangenane bolo-bolo ya. Lah nggih. Nek ra uyah ya mesti kae. Apa? Obatnya demit. Apa iku to? Apa kuwi? Kuku macan. Kuku macan. Kuku macan. Apa iku Mas? Ruwak ngene. Oh. Ya. Janjane kowe nek. So.
Bengawan Solo. Isih ana tambahane. Mas, penak tambahane sing mburi ya. Isih ana jendelane. Nek cara apa, Mas? Nek cara wong nitih motor kae ya ana jendelane jeglekan. Jendilane. Jeglekan. Jeglekan. Ah. Ora jendilan. Nek cara kidul kae polisi tidur. Nek cara nggon aku Apa? polisi mlumah. Kok iso mlumah lho? Lah turu lah. Ayo. Janjane kowe ning ngendi? Asik. Ala asik. Oh. Monggo Mas Dedi. Ayo. Apa Mas? Ini. Ora usah. Jek sore. Ah, enak ini. Gembropios lho Mas. Lah iki lak pemanasan. Aku jaluk dilapi. Aku jaluk dilapi lho Mas. Aku jaluk dilapi. Jaluk dilapi? Iki lho. Oh, kene to. Lah aku ndodok kan ndodok. Yo sing dilapi iki sing kene. Sing Mosok sing ndodok iki sing dilapi sing ndi? Tak tenggo yo sikilmu sing rada anu to. Ora ngono. Wis dilewer kabeh. Janjane. Yo.
Matur nuwun. Minangka tembang pasugatan dumateng para lenggah, para sesepuh wini sepuh katur sedaya kemawon.